bersih. Walak. Kalau cewek salah. Mau jawatan. Udah sudah. Salah kumulon lo. Tak buru. Susah jo tadi beseder. Tawar kanan. Cewek ya tandi. Ya begitu yo. Ala ko bangunan di tak bebe. Kata tong yo. Cucun. Terkaren orang nuatan. Kami seyo dum yo. Nyari anu boy sendiri ya. Apa pro? Sekarang lebes. Doi. Kena aja. Atok tok karo yo. TikTok kan. Iya kan Gojer. Aduh, gojor sejak aku jogot. Dan bismillah. Tandanya mulai mau tidak terpotong kalau pose. Kemana perlu lagi yo? Apa dan sih? Yo, Kon mandi sambun apa yo? mandi. Iya. Ya sunslip coy. Ro ombon lah. Jiro, om. Yo kah. Ujung Karo ngomong, bong ngomong. ini ku. Pendem dia. Berapa jenenge? Sampai lali jenenge sopo iki. Rizky opo iki kita. Payah. Minyak apa gitu? Pak. Roo. Iya. Casablanca selarang 2,5 juta com. Mau bilang kayo. Iya toh. Iya. Coba buturin. Nang kayo. Siap ya aja. Di area-area kita gak kena, aku gak dinteni. Payah. Dema Arya Senyaman. Ada pelanggan sekali. Nyanyi Ber. Sungguh terpaksa aku menyanyi. Mengharapkan Tuhan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu, Mas. Pak, minta wis yo. Nyuwun sewu. Minta wis sewu. Tadi wis sengko. Pak. Oh, lo nyuwun sewu. Lai, dek rem sabar Ber, kok tak kenal Ber. Panjang kok kon. Nyuwun sewu. Pak. Minta wis sewu lah, ayo. Tak punya tadi. Oh, udah nyuwun sewu, Mas. Pak. Tadi duit bu tadi saya duit tak ada. Beri Ber, beri loh Ber. Itu tadi. Kula nyuwun sewu, ate tako iku area-area nang Tak sanggup tako. Tak sanggup. Menjar. koncoku. Tako yang biare. Derem iki koyo. Aku golek koncoku. Kate JB duwe iku, duwe kono dek koncoku iki opo? Cepet apa? Koncoku. Apa nih? Koncoku. Ola konco. Konco orang Jawa, Mas. Nggih. Sampeyan asli pundi, Mas? Betul, Mas. Bu. Denah, tujuh mas, denah mas. Mas. Tujuh. Oh nggih. Kok tujuh bebo mas? Nggih. Tujuh dina mas. Amin nggih. Iya mas. Katanya siapa mas? Nene, Mas. Iya kok. Aku iku teko dek kono, teko pasar. Duwe ku dicekel koncoku. Ade mangan yo perlu gue aku saiki. Ngerti.
Sakit aku mas. Seakan. Orang jubur ya. Iya. Bangsa ya lah ini. Anu boy mas, Aduh. en 5.000, cek 1.000, 5.000. Mau 5.000. 5.000 apa mas? Aku tidak ngerti ngomong sama Pese, ndi pese. Ini deh ya, beli rokok. Oh duwe. Iya. Rokok ge rokok. Iya, Ah. iya. Duwe. Ya ndak duwe mah wong dicekel koncoku mau. Oh, patene kancan neri bale. Cekel lah iku. Cekel. Dicekel koncoku duwe. Apa cane kok mas? Kalau bener beri pese kan kok. Re preman mas. Nungkro dinari ya. Untuk preman mas. Duwe ku lah duwe. Pese. Iya, duwe. Iya. Dicekel koncoku. Diteguk. Cekel lah kok apa sih cekel. Pola pesene cekel kancan. Duwe. Patena. Iya duwe ku dicekel koncoku. Oh, pesene patena. Pate, yo. Duwe ku dicekel koncoku mas. Aku luwe mode mau golek itu gak ono areke. Oh, cekel tabung sakit. Anu mas, ntar ke rumah sakit di serotan pun. Oh, bahaya itu rek. Ada yang apa benda tak tahu gini yo. Yo, puy, mah aku luwe. Maka gak saken nang aku hamen mas. Salam kenal, salken. Oh, salam kenal. Salam kenal ki Mas. Nggih. Khair, Nyaman. khair. Ferdi, boleh Sampean mas. Tah yo, saya paling gedeng. Oh, nggih, nggih. Kula khair nggih. Nggih. Aku nggih. Pada engki kak ditok tidak irwo pada. Mari lo keco wes. Kamu punya ada ya? Gak ono mas wong mau dicekel Bongkor peluk kacong, wah kau cokok cekel melulu. Ah, kenapa apa lo jadi yo? Lo jadi nama panjo. Oh, apa iki mas? Jam piro iki? Keco. Pentap. Entek arek-arek iki. Oh beli are. Kau pengen are? Ini arek-arek. Duitku dicekel konjok. Lah iya, mun are kau tak jual dina. Engkau karo juta juban ria. Murah mas kah? Wah, iya iki. Agak tambah apa nar lagi lah yo. Ayo sikat. Omong mbek wong durung ngene enggak. Bedes. Mun antara disebut dis rojo. Nyari aki tapi maren. Lah ketonon bibir-bibir lho. Aku bedes opo bedes iku mas aku udah ngerti mas. Bener yang di mah, rencana. Aku wong Jawa, tapi wong Jawane iku lek tanggul. Neng tanggul. Nggih. Itu sudah rojo atau rola. Lah kan nek dendi kan iki. Apa di naber? Tempe, tempe bitahu. Ya tempe mau mas aku dodolan tempe mau nang pasar. Opo iki tempatnya opo iki mas aku udah tadi mas. besi. Arloji rek kan genteng yo. Mayo cikan lah. Arloji. Opo iki mas? Mana bagi kau mas? Mas, Arloji mas. Iya tak kei. Tapi koncoku dendi ya ndak ono iki. Katanya hari ini wes. kamu ngapri ya main orang Jepang? Gak tahu. Kamu gak ngerti. Mira he skipper keha. Sudah ro. Cing mas. Sampai jam 8 marine maghrib iki opo iki. Nyari orang lain mas, aku tak tahu bentan beun. Kalau sing ngerti opo iki. Gila balik. Ya iki. Gila bola. Matang dia Ya, Mas. kamu. Apa mas? Opo mas? Arya, kalang kok Ari-ari opo mas? be jam je. Oh jam. Iya jam mas. Jam mah. Apa nih? Jamnya mas. Aja. Iya. Jam. Opo mas? Injem mah nyoba dena sedeng injem. Jam mas sedeng ndak demam mas. Gila orang ria. Iya jam mas. Opo, Mas? Cina bukan aku. Cina kimi yo. Kontoper. Jam yo mas. Apa orang ngeliat Jam bola. Oh. Tar kamu. Ya iki. Ah. Kena. Woi sembarang iki. Gak ono sing ngerteni. Jika kalian suka, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih, guys.